ngapunten kula nembe laris-larise niki. Hahaha dosa kowe. Nggih Pak niki alhamdulillah kula nembe ngeri jadwal niki sedina mengke ping 4. Niki sing nomor 2. Nembe kondang kok niki kok. Nggih tapi ndak wingi corona mati sek mboten payu kula. Anu sing rada slow le, rada slow. Kok kerismu ngadeg terus to le? Nah, dibenake ben ra ndodor ngono kuwi. Nyawang bojo aja nek demen nyar ngene iki. Nek jek anyar ngene iki lemu ya ketok montok. Wong jek anyar kok wis anak siji loro ngono kaya kapal bedah kae. Ngono le. Dadi wong lanang sing cong, sing los. Contonan bapakmu iki lho. 6 nganti mentas kabeh. Ngono le. Nyambut gawe wong lanange ora klumbrak-klumbruk telek. Lah iya. Wong lanang ora nyambut gawe minggato ya ra. Halo ibu-ibu. Ibu-ibu. Jenengan nek duwe bojo ora nyambut gawe seneng mboten? Rungokno le. Kudu nyambut gawe, betul. Betul nggih? Mubalek direwangi ngene iki ya dalam rangka elok jos mubalek kalah karo kowe le. Nggih Pak kula nggih ben di bojo rung di omah. Melu mara tuwa. Mboten sedhela Pak, mung 5 tahun Pak. Urip kaya arep modar-modar kae. Nggih kula ten putih-putih matur melu mara tuwa penake mur 3 sasi. Ya iso wong lanang nyembadani wong wedok tukoke gelang, kalung, perhiasan. Sanggup ora kowe? Endi gelange endi bojomu? Endi? Apa nganten anyar ora gelangan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sagunging para lenggah saha para rawuh ingkang kinurmatan, nyuwun pangapunten gempil kamardikan panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu medikaning penggalih. Injih aurat kawula mudi dawuh Bapak Ibu saking Shahibul Hajah ing wekdal menika kapiji matur ingkang wonten magebakanipun kalian nganten anyar. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Ngoten kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Nggih to nggih. Sebab sing dinteni garek seko. Lak ngoten to nggih. Mula niki nggih mboten suwe-suwe. Soalnya pun jam 11 punjul 20 menit mengke jam 11 30 menit niku pun adzan zuhur. Ngoten nggih. Halo Mas nganten karo Mbak nganten. Weh kok sing wedok lemu men nggih. Durung diapa-apake kok lemu nggih. Wis subur nggih. Nggih. Siap lahir batin Mas le ngepek wong lemu. Yang pertama Mas nganten kali Mbak nganten menikah diniati ibadah. Siap karena Gusti Allah. Siap mula dikondeli agamane. Salatmu piye wis genep apa urung? Kok kaya ora pati yakin ngono to ki? Wah, iki rada berat iki. Ya le ya, salat ya.
salate dijaga. Mbak nganten ya salate wis tetrip. Wis. Nah, pokok ki wong omah-omah niku angger gelem jaga salat 5 wektu, insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal. Ra mungkin pegatan. Contonan mbakmu kuwi. Nggih napa mboten? Pak ewe ra pegatan kok. Nggih napa mboten? Mula dikondeli agamane ya Mas ya. Ya Mbak ya. Salate sing tenanan. Siap? Oke, nomor loro. Cepet mawon nggih. Tundep poin mawon nggih. Rasa suwe-suwe nggih. Ngantene selak tegang. Anu sing rada slow le, rada slow. Kok kerismu ngadeg terus to le? Nah, dibenake ben ra ndodor ngono kuwi. Santai iki santai yo, menawa tanganmu iki biasa wae ngono. Kok ngene-ngene iki lho. Ngapunten nggih kula tak garap ngantene nggih. Ngapunten nggih, Bu nggih. Nggih. Sing nomor loro, Mas. Katresnan sing sejati. Seneng karo bojo ki seneng anyare ya seneng lawase. Lha napa mboten? Katresnan sing sejati. Cinta sama cinta, suka sama suka, tir padha irenge, sir padha senenge, ora kentir padha gendenge. Ya Mas ya. Nyawang bojo ya aja nek demen nyar ngene iki. Nek jek anyar ngene iki lemu ya ketok montok. Wong jek anyar kok wis ndek anak siji loro ngono kaya kapal bedah kae. Halo. Gen salah ngundang aku kowe. Ngono ya Le ya. Seneng anyare ya seneng lawase. Nek ngene iki nyawang bojo isine ayu terus. Wong jek anyar kok. Engko tontone nek bojomu wis modele kaya mbokmu ngono kuwi. Ngeri le. Cinta sejati. Seneng anyare ya seneng lawase. Siap? Betul? Oke. Mbak nganten juga siap? Oke. Rampung, terima kasih. Nomor 3, cepet mawon nggih. Nomor 3, kula teng pundi-pundi matur. Jadi wong lanang menjadi seorang suami itu harus tanggung jawab. Kowe siap ora? Sing banter siap apa ora? Nek kowe ra siap medhu oleh. Tak bantenane. Ngopo kowe? Betul apa mboten Ibu? Suami harus tanggung jawab, sepakat? Ngono le. Dadi wong lanang iki sing cong, sing los. Contonan bapakmu iki lho. 6 nganti mentas kabeh. Ora elok le. Aja ingah-ini le. Sing los, sing cong. Contonan aku iki. Ngono, nggih. Kula ngeten iki tak rewangi ngene iki ya dalam rangka lho maksudku tanggung jawab ngono lho. Ngono le. Nyambut gawe wong lanange ora klumbrak-klumbruk telek. Lah iya. Wong lanang ra nyambut gawe minggato ya ra. Halo ibu-ibu. Ibu-ibu. Jenengan nek duwe bojo ora nyambut gawe seneng mboten? Rungokno le. Kudu nyambut gawe, betul. Betul nggih? Mubalek direwangi ngene iki ya dalam rangka Mula ngeten iki bojo kula ya wis ngenteni mangsamu kuwi. Tapi rembukane pira ngono ya urung cetha iki. Wong bolo, Mas. Ki ngene bolo dhewe, Mas. Ya nek dikeki alhamdulillah. Nek ora ya bangetan ngoten.
Monggo kalih dahar mboten napa-napa nggih budhe nggih. Pun diloske mawon. Mboten sah pekewo kalih kula. Kalih ndingklung mboten napa-napa nek pekewo. Monggo Pak De, monggo. Mboten sah gagas kula Pak De. Kula niku sop ya urung etuk. Sego ya urung etuk. Halo. Nyambut gawe ya Mas ya. Sing sregep bekerja untuk keluarga, nyambut gawene wong lanang, metune wong lanang saka omah mencari rezeki untuk menafkahi istri dan keluarganya, itu termasuk jihad fisabilillah. Kula nek nyambut gawe sing tenanan kaya aku iki lho Le, las suara kula nganti entek. Ngapunten kula nembe laris-larise niki. Hahaha dosa kowe. Nggih Pak niki alhamdulillah kula nembe ngeri jadwal niki sedina mengke ping 4. Niki sing nomor 2. Nembe kondang kok niki kok. Nggih tapi ndek wingi corona mati sek mboten payu kula. Nanti kaya arep mudar-mudar kae. Nggih ra ono sing payu blas. Nganti tak tawak-tawake ayo do nanggapu aku ora bayar domo. Kono aja itu ijolan BLT lah aku. Ana ya Mas ya. Nyambut gawe. Sing nomor 3 nyuwun ngapunten. Halo. Halo Mas Ganteng. Kowe wis di omah urung? Hah? Endi omahmu? Wis urung. Ora sang ngapusimu balik. Nek urung ngomong urung nek wis suwe. Sampun ya alhamdulillah. Aja nganti kalah karo manuk. Manuk ki arep kawine gawe susu sik kok. Nek bocah sakniki jam trundul Pak, sing penting meteng sik Pak. Jan cahjane lak ngeri-ngeri Pak. Ngono ya Le ya alhamdulillah. Elok jos mubalek kalah karo kowe Le. Nggih Pak, kula nggih ben di bojo rung di omah. Melu maratuwa. Mboten sedhela Pak, mung 5 tahun Pak. Wirep kaya arep mudar-mudar kae. Nggih, kula teng putih-putih matur melu maratuwa penake mur 3 sasi. Ngono, lho kowe ngati-ati ya Nduk ya, kowe engko nek melu maratuwa sing sabar ya Nduk ya. Soale maratuwamu rada galak. Aku krungu kabar mboke bojomu iki rada galak. Mula lambene teles. Nggih. Wonge ngulati aku terus saiki. Ngapunten nggih Bu nggih, kersane mentale kuat. Gen siap mental ora kaget ngono lho. Masuk. Cedhak. Tutuke langsung mawon. Di omah wis di omah. Oh Mas, dipotone Mas. Wis. Wis. Tutuke, rungokke Le. Wong lanang. Halo wong lanang-lanang. Yen iso wong lanang tanggung jawab kudu iso anu. Nggih. Kula nek metu sego konsentrasi kula ilang Pak. Lah nggih. Anu. Apa sing dadi napa nggih? Istilah pripun nggih? Wong lanange kudu iso nyuwun ngapunten. Nukokke klambi anyar bojone. Sepakat mboten? Halo ibu-ibu. Sepakat mboten? Ngono Le. Bojomu ditukokke klambi anyar. Ora sewan ngene iki. Nek iki lak sewan to nggih. Sesuk ditukokke sing asli. Dijak neng mall. Ngerti ra kene mall sing cerak ngendi? Ngendi? Senting. Wah, wong wedok-wedok ya anggere senting do hafal kabeh. Nggih, daerah Mbaki njen kula mriku nggih ngoten Bu. Wong wedok-wedok ibu-ibu PKKI nyawa petang sepur kelinci gur nggo arep nondi. Senting, panitiane sapa? Bojoku. Nggih, wong bojo kula niku bendara PKK. Nggih. Kula elek-elekne ndek bojo lho, Pak. Tapi bojoku ayu ora ting jembembleh ngene iki. Halo. Tenan ora. Ngoten ya Mas ya?
sandangi sing apik. Sing nomor loro nyuwun ngapunten. Kesenengane wong wedok nomor loro perhiasan. Yen iso wong lanang nyembadani wong wedok, tukoke gelang, kalung, perhiasan. Sanggup ora kowe? Endi gelange endi bojomu? Endi? Apa ngantenan nyarok ra gelangan? Aja gelem kowe. Tukoke gelang le sing gedhe. Ngono kaya tek mbokmu ku lho gedhi-gedhi. Lho iki ya gedhi, mosok kowe kalah karo mbokmu to lele. Tukoke sing gedhe sing sak pelek kae lho le. Sing gedhe nggih Pak nggih. Sak pelek kae. Kalung sak rante-rante nika nggih. Dadi nek mlaku nganti gembleh-gembleh ngono kuwi. Ngono. Ngono ya Le ya. Apa meneh sing dadi kesenengane wong wedok duit. Halo ibu-ibu. Halo. Sing rawuh niki sing ra seneng